Pun dimulai nggih, jaga kebaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bi hadratil mukarramin, dumateng para bapak alim ulama ingkang kula hormati, ugi sesepuh desa Pandan Lor ingkang kula hormati. Mboten kesupen sedaya ingkang hadir dateng pengaosan, diarani napa pengaosane? Tombo ati, tombone atine dhewe-dhewe. Tombo ati dhewe-dhewe niki napa? Sing atine sumpek ditambani dadi padang. Sing maune loro ditambani dadi waras. Sing maune tukaran nek ambek bojo ditambani dadi napa Pak? Rukun. Tapi nek gak enek tukaran niki jenenge mboten cinta. Jadi Bu Sri gak romantis. Nggih Pak Said. Nek misalnya nih umpama rumah tangga di omah ini meneng-menengan yo gak seru. Makanya di rumah tangga ini enek cemburu, enek gregeten, jengkel, yo kangen. Sembarang kalir ku dadi siji. Gak enek digoleki, nek enek dijak tukaran, nek loro wis Pak gak apa-apa, sampean tengok-tengok di rumah. Lho Pak Said guyu. Tengok-tengok di omah, aku sampean wis pokoke tengok-tengok tok wis hayem. Iki jek loro. Tapi nek wis waras, kon tengok-tengok tok. Wis Pak, kono. Sampeyan tak rono dan wangi ini lali mau wedok-wedok iku. Gitu. Iku jenenge wong rumah tangga, iku jenenge seni jare Pak Arifin Dena. Nek gak enek cinta masa dikongkoni. Lah niki wau napa intine bentuk rasa cinta. Lah timbul rasa cinta niki sing gerakno sinten? Gusti Allah. Makanya Gusti Allah niki sifate dengan cinta kasih dengan Bismillahirrahmanirrahim. Niki mboten kenek dioga-oga kan somben wis pancet ngene Bismillahirrahmanirrahim. Wong rumah tangga ya wis ngono. Makanya kula dilapari piye-piye ya biasa bagi kula. Wong niki wong rumah tangga nggih ngoten niku. Engko nek enek bojone ngene metune meri. Karepe padha kon kaya aku ngono karepe. Lah sing bojone ya ngono, karepku iku ngene turutono. Lah sing sitok ya ngono. Lah nek wis padha ngono, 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 nek
intine wong lanang mbek wong wedok iku pengen diperhatekno, pengen dihormati, pengen dihargai. Pokok intine ku ngalem wis ngono wis genah-genah ngalem, tapi nek diarani ngalem kan kaya arek cilik gitu. Intine gak cek enom, manten tuwek, manten nyar padha mawon. Intine kabeh niku ngalem nanggone bojone dhewe-dhewe nggih mboten napa-napa to, timbangane ngalem nyanggone nah bojone wong kan dadekno perkara. Dah iso gegeran iki kok. Mboten napa-napa jenenge wong alim nyane bojone dhewe-dhewe iki ya kudune ngono. Iku jenenge seni jare Pak Ari Pendenane. Iki anggere mulai lo gak sido, mesti kena bismillah nih. Alhamdulillahirabbil alamin, matur suwun sanget dumateng kehadirane panjenengan sedaya. Mugi-mugi atas kerawan panjenengan sedaya belajar ilmu mulai dikerentekaken saking griya dhateng majelis taklim menika angsal ridho lan restunipun Gusti Allah mantuk beto ilmu ingkang barokah manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sing dipentingaken niki lak angsal ridho lan restunipun Gusti Allah tok. Intine mboten enten tujuan lain gur golek restu lan ridhone Gusti Allah. Walaupun wong iku mang kelakuane bejat, kelakuane mungguh menungso elek, tapi nek Gusti Allah karep ngrentekno wong iki mang dadi wong sing dipilih niki wau napa? Nggih terserah Gusti Allah to, awake dhewe apa ate gak trimo. Makane nek ana wong piye ae gak oleh ngelokno. Niku wau cuma digawe cerita. Lah jere sunnatullah Gusti Allah iki perbuatane manusa sing apik, perbuatane manusa sing elek kabeh niki pun diridhoi kalih Gusti Allah. Lah nek perbuatan sing apik gak tau dicacat, tapi nek perbuatan sing elek kok mesti dicacat, berarti dudono sampean ora trimo kalih ceritane Gusti Allah. Ngene ngoten. Salawat serta salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas ridho lan restunipun Kanjeng Nabi kiyambak angsal napa pados syafaat. Intine kiyambak niki dikengken nek pengen angsal syafaate Kanjeng Nabi jenengan harus belajar memperbaiki akhlakul karimah panjenengan. Kanjeng Nabi niki ditugasaken tenggene napa? Dunya niki tujuane dikengken memperbaiki akhlak. Lah nek jenengan pun saged mencontoh akhlake Kanjeng Nabi, berarti jenengan sampun angsal syafaate Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketiga kalinya matur suwun atas kerawan panjenengan kersa hadir datang majelis taklim menika. Jenengan mulai dikentegaken saking griya datang majelis taklim menika saking pingine belajar ilmu. Belajar ilmu niki nek gak digerakaken Gusti Allah ya ora karep budal. Lah ilmu niki damel gerakaken atine jenengan
cek dadi wong sing dipilih kalih Gusti Allah. Wong sing dipilih dadi Gusti Allah niki dados napa? Dados kekasih Gusti Allah. Pun langsung Fatihah mawon nggih. Khususan Al-Fatihah. Fatihah datang panjenengan ditambahi jiwon. Bismillahirrahmanirrahim. Salam rahayu, assalamualaikum salam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ditambahi ibuke. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Khususon ila ruhi fil jasadi, jiwone kakang kawah hari-hari, dulur papat lima pancer darah kali puser, dulur sing kerawatan lan dulur sing gak kerawatan, sing medale bareng Siti lan Toya, khususon jabang bayine roh sukmane korine, namine jenengan ditambahi bapake, ditambahi ibuke. Al-Fatihah. Khususan Nyai Pemikap Ibu sing bangsa desa Kendalo, aku jarak pantibatan saking kersa kuasa Gusti. Khususan ila ruhi fil jasadi, wa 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 khususan ila ruhi fil jasadi. Lahumul Fatihah. Khususan istuwaya guru-guru kula ket mulai belajar ilmu syariat tarekat hakikat makrifat, setuwaya guru-guru kula saged belajar ilmu, saged nyampaikan ilmu niki mboten enten lintu atas berkat ridho lan restunipun guru-guru kula, guru baik, guru ilmu syariat, guru ilmu hakikat, guru ilmu tarekat, guru ilmu makrifat, setuwaya ingkang kula betahaken restu lan ridhonipun guru-guru kula, akhiripun kula angsal ilmu ingkang barokah manfaat, akhiripun saged kula tularaken dhateng panjenengan, jenengan supados angsal syafaat lan restunipun Gusti Allah. Lahumul Fatihah. Khususan
Imam Ibn Athaillah merasakan dari khususan wilayah Lahumul Fatihah. Khususan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, ya Allah, ya Malik, ya Allah, ya Qudus, ya Allah, ya Salam, ya Allah, ya Mu'min, ya Allah, ya Muhaimin, ya Allah, ya Aziz, ya Allah, ya Jabbar, ya Allah, ya Mutakabbir, ya Allah, ya Khaliq, ya Allah, ya Bari, ya Allah, ya Musawwir, ya Allah, ya Ghaffar, ya Allah, ya
ya mubdi, ya Allah, ya mu'id, ya Allah, ya muhyi, ya Allah, ya mumit, ya Allah, ya hayyu, ya Allah, ya qayyum, ya Allah, ya wajid, ya Allah, ya majid, ya Allah, ya wahid, ya Allah, ya ahad, ya Allah, ya samad, ya Allah, ya qadir, ya Allah, ya muqtadir, ya Allah, ya muqaddam, ya Allah, ya muakhir, ya Allah, ya awal, ya Allah, ya akhir, ya Allah, ya zahir, ya Allah, ya batin, ya Allah, ya wali, ya Allah, ya muta'ali, ya Allah, ya barru, ya Allah, ya tawwab, ya Allah, ya muntaqim, ya Allah, ya afu, ya Allah, ya rauf, malikal mulki dzul jalali wal ikram, ya Allah, ya muqsit, ya Allah, ya jami', ya Allah, ya ghani, ya Allah, ya mughni, ya Allah, ya mani, ya Allah, ya dhar, ya Allah, ya nafi', ya Allah, ya nur, ya Allah, ya hadi, ya Allah, ya badi, ya Allah, ya baqi, ya Allah, ya waris, ya Allah, ya rasyid, ya Allah, ya sabur. Al-Fatihah. Asmaul Husna niki dimulai ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim. Dan niki ditutup ya Allah, ya Sabur. Intinya sedua ya 99 iku dikeken duwe sifat sing sabar, makanya ditutup dengan as-sabur. Dan ini setunggal-tunggal gini diuncai sitok-sitok intinya gitu gini as-sabur. Sami kali al-ikhlas, surat al-ikhlas itu nek dengan sangat mempelajari gini al-ikhlas ini sama napa sama intine surat al-ikhlas ini sama golek sampai jero metune ken tetep
sifat sabar. Niki artine surat Al-Ikhlas, niki rahasiane tenggene sabar ikhlas. Makanya setiap surat niki enten rahasia niki ambek ket mulai surat Al-Fatihah, ket mulai surat Al-Fatihah, Al-Baqarah, Al-An'am, Al-Anfal, Al-Ankabut, Yasin, Tabarok, 114 surat sampai terakhir ditutup dengan surat An-Nas. Niki sedaya wonten critane dhewe-dhewe. Makane lapo terakhir surat ditutup dengan surat An-Nas. Niki kan perlu jenengan pengen samar kenapa boten? Niki sampean bayang Al-Fatihah tok iki bahas gak karo-karo suwene. Nah ini 140 surat, 114 surat ditutup An-Nas. Nek kuwi wis dibuka kabeh, berarti sampean nek wis paham surat An-Nas, berarti sampean pun paham menjadi manusia sing sempurna, manusia sing jenenge insan kamil. Nek wis insan kamil berarti kudu wis ngliwati Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, Al-Anfal, Al-Ankabut, At-Taubah, Al-Hadid, Al-Baqarah. Kuwi surat 114 niki intine terakhir ditutup kambe surat An-Nas. Apa Mbak Lis kok sampean iki Fatihah kita mengi awake dhewe sampean delok di buku sampean. Aku kan guru ngongkon apa? Sampean nek mari salat, sampean dikon maca Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, kalih ayat kursi. Setunggal-setunggal niki jenengan pelajari. Lah kula selama niki mempelajari namung sak napa cara dibuka sak srip dereng dibuka jero-jerone cara wong jeroane dereng sama sekali dereng napa-napa niki. Walaupun Al-Fatihah dibuka dingin malaikat sapa niku tasik dasar mawon. Dan itu enten tentang mriku intine jenenge cara ndok niku lho Pak. Titik ndok niku lho. Titik sing golek iki titike ning ndi. Nah niki setiap surat itu enten rahasiane. Lah jenengan bali bilang kula mau amal nor. Kula kan gak tahu guru iya malah nor. Namung niku tok ditamenge. Iki tamenge jenengan Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, ayat kursi. Niki tok lho cukup. Nek roh isine kabeh ruwun sampai nus dikir sembuhan tapi gak roh isine gak roh akhirnya ngamal no ya bingung. Nah ini saya pahami sitok-sitok. Terus napa Mbak De sampean kok saiki Fatihah ditambahi ibuke? Dan ini mari dibuka awake dhewe iki asal muasale kabeh ikone wong tuane awake dhewe wong tuwa loro. Sampeyan saged lahir nek kene wong tuwa loro mboten saged. Lah rezeki jenengan saged lancar mboten tergantung ridho restune wong tuwa jenengan pun niku tok. Nah selama iki kok rezekiku seret bali sampean berarti kurang milih wong tua. Nah wong tuaku kula mboten enten ziarah. Nang dinabi pamitan wong tua niku tok. Makane kula nek enek wong kok wani mbek wong tua nangis ati kula. Contoh nggih, niki mau kan wonten kula. Kula niki magrib niki wau lho. Obong kalian nangis sangat saestu. Intinya napa? Niki pas wonten kula makane kula ndamel bubur niki wae. Setiap Sabtu pon niki lak wonten kula. Kula niki nangis ya Allah Gusti. Matur suwun
matur suwune tengene Gusti Allah kula dilairno. Nek ku ngalem Gusti kula niki wis gak karo-karo ya Allah Gusti jenengan wis pokoke jenenge wong ngalem iki piye to? Bersyukur kula niki namung wadah iki kula dikeki kelebihan ngeten iki jenengan senes kula niki namung wadah. Kula niki saged nyampaiaken jenengan niki Gusti kula sing maha segalanya, maha rahman, maha kabeh tak onekno kabeh niki nangis kula. Maghrib niku sadurunge Mbak Salika teko niku kula maghrib ding kula langsung ngopo. Bersyukur kula. Napa to bersyukur kula ya Allah, umpama gak enek bapak ibu kula Pak Haji Mawardi kali Ibu Hajah Situ Juwariah kula mboten saged lair teng mriki. Kula mboten nate nguruki wani ambek wong tuwa mboten. Nganti aku kok tau ngulangi Fatihah liyane mesti bin utawa tambah sakniki tak tambahi binti. Dipadakno alif lam mim. Apa? Mari Al-Fatihah langsung dimulai alif lam mim. Sampai wis dibuka, sampai wis lahir ning donya, sampai nek dilairno, sapa sing lairno? Wong tua jenengan intine kon bersyukur. Lah sampean gak iso dikongkon ninggalno wong tua sampean gak iso. Makanya sampai Fatihah iku duwe bapak, kudu ana ibuke. Lah niki kan sampean lahir iki sing nganterno jenengan, ibuke jenengan kali bapake jenengan. Sampai mangke jenengan meninggal dijikuk Gusti Allah tetep wong tuane jenengan sing nyerahno dateng ngene Gustine ki ampun. Lah nek sampean wani mbek wong tuwa sampean terus sing ngenterno sampean sapa? Budal dhewe. Oh budal dhewe jenenge Pak. Pak Geman wis wani berarti. Budal dhewe. Lah niki. Budal dhewe dijame. Nah. Ya niki wau. Niki contone kula niki wau ki nangis gara-gara weton kula niki wau. Tiba ngerasakno wong tua temenan ya Allah, aku kayaknya wong tua ora kira lahir kok ngene. Dikei kelebihan kei kabeh ada manusia nek kekurangan kelebihan kabeh iki menurut Gusti Allah kelebihane Gusti Allah kabeh. Sing merasa kekurangan sinten? Menungso, padahal kabeh iki kelebihane Gusti Allah kabeh. Nek menungso iki gak duwe kelebihan blas. Sing duwe kelebihan Gusti Allah. Awake dhewe iki menungso kekurangan. Soalnya apa? Gak iso apa-apa, gak duwe apa-apa. Awake dhewe iki duduk sapa-sapa gur wadah diselang Gusti Allah, digawe kepanjangan tangane Gusti Allah. Cek saged ngetutno critane Gusti Allah. Nek gak enek wadahe saged damel cerita teng donya. Mboten saged enek cerita Gusti Allah karep cerita ngene. Tapi wadahe gak enek sing tak dicerita sapa. Lah jenengan sing didamel cerita Gusti Allah niki wadahe Gusti Allah niki intine kon bersyukur tenggene Gustine jenengan kiyambek. Cara gak enek Gustine jenengan juga iso nanti nyambut gawe, gak iso kuat ngangkat apa Pak Geman tangki, gak kuat. Soalnya enek kekuatan Gusti Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mbah tandur iki jungkeleng ngene Mbah. Iki nek gak enek kekuatan Gusti Allah geger iki rasane ya peyok, nggih to? Ngene tok iki nek gak enek mbek Gusti Allah di enek sing ngencengi dik ngene ya ora kuat. Sami mawon nyambut damel napa mawon tapi nek gak enek kekuatane Gusti Allah awake dhewe ya ora kira iso kuat. Makane la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Intine awake dhewe niki dikongkon bersyukur. Lah awake dhewe setiap hari dikengken nglampahaken
sifat Asmaul Husnane Gusti Allah niki sampean pahami. Asline sampean setiap hari iki pun nglampahi sifat Asmaul Husnane Gusti Allah, kanten jenengan paham napa mboten? Ya Allah ya Qudus, ya Allah ya Salam. Jadi maha suci, awake dhewe iki suci. Suci napa? Suci niate jenengan, niat krana Allah. Sing niat sinten? Sing niat ya Gustine jenengan. Jenengan iki cuma wadah. Nggih to, Mbah? Jenengan kok kan tasik bingung perkara niku to, Mbah? Nggih to? Wadah, sing niat Gustine jenengan, jerone jenengan. Lah niki nggih kula kei contoh nggih, niki kan bacaane Mas Eko. Bacaane Mas Eko dan niki makane Fatihah khususon ila ruhi fil jasadi jiwane Eko Mariono bin Wisni Ibu Suherti kasebut Eko Mariono Raden Sumoko. Lah niki jenenge sinten sing nggone niki jenenge Gustine Mas Eko. Ngoten lho maksude. Lah niki sing lapo-lapo duduk Mas Eko, Mas Eko iki cuma wadah. Iki tak beri contoh mawon nggih. Soalnya pas nek bacaan. Lah sing lapo-lapo bendino Mas Eko nyapa Mas Eko? Bendino nang sawah, angkat-angkat sembarang kalir. Niki duduk Mas Eko iki berwadah. Sing kei kekuatan nggih Raden Sumoko niki wau. Sing kei jenenge Gustine Mas Eko. Lah Mbak Li sampun teko. Lah sing gon teko-teko ndang belajar, sampean madhep teng kula dhewe tak warai carane buka. Lah nek setiap buka kok belum petuk-petuk niki sampean harus madhep kula malih. Kok kula dereng anu nggih, berarti kurang nopo niki kan sampean nek ngeten niki kula mboten saged nek kon bareng soalnya napa dhewe-dhewe kelebihane dhewe-dhewe enek sing wis teko enek sing gak enek napa banter-banteran cepet-cepetan mboten enten. Berarti nek nganu ya nek karep ujug-ujug berarti wis wayahe ngoten mawon. Nek durung karep oh ya aku durung wayahe tak belajar dhisik. Mboten kok kudu sampe kok cepet aku kok lambat gak enek. Cepet lambat mboten enten. Oh ngono sing rentekaken Gusti Allah dhewe. Lah nilaine kok apa Mbak Lis dari ujiane jenengan. Dikei perjalanan Gusti Allah sing gak enak-enak iki sampean iso trima napa mboten niku tok. Nek jek jengkel ae kumilah niki wau berarti jenengan dereng lulus. Sing dinilai dari perjalanan jenengan makanya sampean dikei perjalanan jenengan kan ceritanya Reno sampean aja gelo. Aku kok cara wong kok sing nemen ujiane aku. Oh ya nemen aku. Nah sitok ya nemen aku kok iso nemen-nemenan. Padha nemene asline cuma ceritane dhewe-dhewe. Lah rumoso nemen gak iki lak tergantung sing nglakoni. Lah nek dilakoni dengan senang hati ya ora enek apa-apa. Wis dilos ngalah wis ketemu critane pangerane ya wis. Ya dipikir reno-reno ya dadi ngeblak. Nek sampean ngeblak lara gak iso nyambut gawe. Wis mun dilosno wae engko Gusti Allah mari dimarik-marikno dhewe. Bali sampean omong ku enak. Prakteke iki lho, sampean gak angel lho. Nah justru angel niku sampean tak warai cek iso ngelosno. Carane piye? Sampean pahami ceritane Gusti Allah iki kudu sampean lakoni wong sampean digawe kepanjangan tangane Gusti Allah iki. Asline puwena Pak asline, Bu. Sampean digawe cerita Gusti Allah wis tutno ae bah iku mang donya sampean dintekno, bah digawe lara. Berarti kon nanti iki sampean tutno aja ngresula. Niku tok. Padha mek sampean dikongkon, ndek donya dikongkon jadi panggung sandiwara dikongkon napa setiap hari awake dhewe berperan iki lho main film kon main film iki tutno ae aja ngresula. Nah nek wong main film ngoten niku lho Pak Bu sampai nek kon main film enek sutradara sampean perano dadi wong ngene dadi wong
wong ini apa ya mesti wong iku ngono kan mboten nggih to. Lah awake dhewe nek wong kelakuan elek mesti ngelokno. Lah niki wong dadi perkara padahal wong iki gur berperan. Asline manusia sedaya niki yo tiyang sae. Asline berhubung dikei perintah Gusti Allah dikongkon berperan dadi wong ngene, dadi wong ngene, dadi wong ngene niki wau, akhire perane rena-rena ning donya. Lah niki nek wis mulai jenenge innalillahi wa inna ilaihi rajiun, ya dibalekno maneh dadi wong apik kabeh. Awal mulane sampeyan dadi bayi sing suci. Mulai mana sampai ya disuceni mana, ditutup kabeh kain kafan, wis suci. Sing marai suci mboten niku lak ndek donya niki to. Nggih to. Wis ditutup jarene awake dhewe setiap hari dikongkon nglakoni bismillahirrahmanirrahim, ditutup innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jarene kabeh kok nek Gusti Allah balike nyenyane Gusti Allah apa bedane to wong lakone bejat mbek awake dhewe mbek api. Kene bedane berperane tok intine ngoten. Kabeh dibalekno nyenyane Gusti Allah. Jarene api elek kabeh wis diridhoi Gusti Allah. Wong kelakuane bejat iki diridhoi Gusti Allah. Wong kelakuane api ibadah nek masjid gak metu-metu diridhoi Gusti Allah. Apa bedane? Padha roe Gusti Allah, satu kesatuane Gusti Allah, bedane perane dhewe-dhewe. Gur niku tok. Ora nek wong mangelek mengko aku bung teko iku mboten ngoten. Sampeyan berperan ngoten tok intine. Bah peran piye-piye nek sampean manut otomatis Gusti Allah mesti ngekei upah kangge jenengan, upahe berupa ganjaran. Lah ganjaran jenengan apa? Terserah jenengan nyuwune napa. Lah jenengan kan nyuwune rezeki kula lancar, rezeki apa? Disebutno rezeki duit, rezeki kesehatan, rezeki ilmu disebutno. Niki ngken dari perane jenengan berperan setiap hari niki sampean gelem ngetutno critane pangeran, ganjarane jenengan nggih sing dikai Gusti Allah ya jalane sampean niku berupa ganjaran ndek donya nggih napa sing jenengan suwun nggih niki kan upahe jenengan. Saiki contoh, sampean dikai cerita Gusti Allah, sampean dikai loro ae kene marasi. Ya Allah Gusti, kula pun manut kalian jenengan kula jenengan damel sakit niki nggih rasane panjenengan. Sakit niki nggih kehadirane panjenengan. Kula pun manut, kula pun berperan menurut perintah jenengan. Lah sakniki wancine upahe kangge kula pundi. Ngono lho wayah iki. Ora kok ya Allah Gusti. Kula niki dosa kula napa nggih? Kula nyuwun ngapunten nganti perlu nasib. Nggih to. Gusti, rasa sakit niki kula paham niki rasane panjenengan. Sing nyukani rasa niki nggih panjenengan, kula namung berperan namung manut napa critane panjenengan. Lah nek jenengan pun ngrasakaken kula jenengan saras, kula jenengan paringi upahe kangge kula. Ngoten lho. Bersyukur makane matur suwun sanget Gusti, kula sampun jenengan paringi kesarasan rezeki kula. Jenengan paringi lancar, ngoten mawon to intine. Pun kula tansih kamriyen. Niki pinten minggu niki mboten ngaji. 3 minggu, sampai sekawan. Kaya pun saulan nggih. Mantek lali. Nggih saulan nggih. Ana tanawa. Niki wau kula nggih lali. Dadi buka niku YouTube lagi rewo tekone kene. Lali.
billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iku antanawu'al aurati, setuhune werna-wernane pira-pira warid. Fi haqqil muridina, ing dalem hakke pira-pira murid. As-sadiqina, kang padha temen-temen kabeh. Iku nasyun, timbul antanawu'il waridati, saking werna-wernane pira-pira warid. Ala qulubihim, ing atase pira-pira atine warid muridin. Fayam bagi, mongko sayokja likulli muridin, kedue saben-saben murid. Apa ayyak malah yen to amal sapa murid bimuktada waridihi, kelawan patrapane warite murid. Bisyarti, kelawan syarat al mutaqaddimi, kang dingin. Wala ya'mala, lan ora amal sapa salik bimuktada waridi ghairihi, kelawan patrapane waride liyane murid. Wala ya'taridho, lan ora ya'taridho napa tumandang sapa murid ala dalika, ing atase mengkono-mengkono. Ala dalikal ghairi, ing atase mengkono-mengkono wong liya. Fi adamistighalihi, ing dalem ora anane ketungkule ghair. Bima, kelawan barang istaghala, kan ketungkul sapa murid. Bihi, kelawan ma huwa ya murid. Summa qala, mongko nuli dawuh sapa musannif. Al a'malu, utawi pira-pira amal. Az-zahirati, kang pertela. Iku suwarun, kaya pirang-pirang patung. Qaimatun, kang madhep. Pun mriki mawon niki bahas amal panjenengan awake dhewe setiap hari dikongkon amal niku napa to? Lah perbuatane panjenengan to setiap hari, pokoknya setiap hari awake dhewe iki dikongkon perbuatan sing apik-apik kangge sinten mawon, kambek tiyang, kalih sinten mawon, duka binatang, duka makhluk napa mawon, piyambak dikengken berbuat baik. Pun niku tok. Di dunia ini gak usah aneh-aneh, wis ngono tok. Setiap hari dikongkon berbuat baik. Ngekeh no amal perbuatan sing apik. Gak usah bingung di akhirat itu kok aku sok mlebu neraka tak mlebu swarga ya Pak Lijo. Ya karo kan tergantung dari perbuatane panjenengan teng donya. Lah sakniki jerene donya jerene dikongkon napa Pak awake dhewe iki terminal. Terminal jerene gur digawe mampir. Mampir ngombe iki sampean jenenge mampir iki diluk napa suwe? Lah nggih diluk, wektu diluk iki ndak digunakno berbuat baik mbek sapa wae. Enek apa-apa awake dhewe gak usah ngelokno wong. Enek napa cerita ngeten, oh Gusti Allah hadir liwat wong iku mang, awake dhewe dikon memahami. Intine ngeten lho, setiap napa sing dihadirake jenengan Gusti Allah iki pengen diperhatekno, wis ngono tok. Saiki Mas Sugeng gak cerita ngene, ngamuk nyang ngene Mbak Puji. Mbak Puji aja emosi. Oh, Gusti Allah hadir lewat bojoku. Oh, ngene to jaran berarti apa? Sing duwe sifat emosi ngene iki Gustine. Paham aku. Nah, sampai nek emosi muangkel sedina gak wau. Lah iki bedone iki
contoh. Terus Pak Said seneng guyone Bu Sri, berarti Gusti Allah hadirnya lewat Pak Said senengane guyon. Berarti Gusti Allah hadirnya lewat sifat sing guyon ngeten iki. Wis ngono tok, intine ben memahami tok. Lah sing dadi perkara nek enek masalah rumah tangga iki dilebokno ning gone ati, akhire dadekno perkara rezeki jenengan nggih mandeg. Gara-gara wong jenenge wong loro iki jenenge nikah niki tujuan nikah kan kebersamaan. Lah wong loro wis gak bersama iki apa ya iso rezeki mlebu sitoke ngalor sitoke ngidul. Rezekine ning ndi? Di tengah-tengah melok sapa akhire? Gak melok sapa-sapa lah, aku tak melok sapa? Sitoke rono, sitok rene. Lah nek sampean kebersamaan gabung ngeten lho. Iki enak pulpen. Iki rezekine ndukuri. Rezeki sing isor iku montang manting ini. Iki rezeki tak ceblokno iki kok ya ada rono rene. Bingung. Tapi nek jenenge anteng wong loro kebersamaan anteng diceblokne ngene gak ngadai. Tapi nek sitoke mlayu rono mlayu rene rezeki iki nyebloki sapa rene sing cebloki. Ngono tapi nek jere ngene Mbak Lis kok kula sepen dodolan kula. Terus ngandani tonggone ini nang disalahi tiyang. Wis mesti akhir-akhire kok tonggone sing kena. Padahal apa? Ya sampean dhewe gegeran ndek bojo sampean dhewe akhire asline. Padahal perkara sepele dadi getem. Getem niku ya ngono. Nggih tangga kula sing gak seneng kali kula. Mesti tonggone sing diarani. Sing salah ki awake dhewe, makane awake dhewe setiap perbuatan sing dihadirkan teng awake dhewe kok enek sing gak penak, berarti selama niki awake dhewe enek sing gak bener. Ngoten tok, gak usah ngoreksi liyane. Awake dhewe sing harus diperbaiki. Dikoreksi, berarti aku dhewe sing kleru. Apa ya kleruku ya? Lah iku akhire jenengan saged ngoreksi awake dhewe gak bingung ngoreksi tanggane. Ngoreksi awake dhewe apa ya? Aku ki mang sedina dodol kok gak payu belas iki perkarane apa ya? Apa ya ning awakku ki mang kok iso dadi no, iki mang aku berarti gegeran mbek bojoku. Aku gak ngeneki masukin mbek Mbak Kunci lho ya. Lho kena dhewe. Kan dicontoh. Saiki pari-pari kang Mbak Jul gak gegeran, ya lancar rezekine. Amin. Iki contoh Pak Jan kabeh buruk aman-aman gak gegeran tandurane ya apik regane kok ya larang. Amin. Kan ngono. Nah, gitu. Padha Pak Arifin ket mari riyo budal ae soalé sak poso ning omah. Gitu. Akhirnya sak poso nunggake Mbak Api, pas saiki betina ditinggal. Kan resiko, sing penting rezekine lancar. Padha-padha mlakune, sing penting padha-padha iso memahami. Lah nek wong wedok kan nunggoki terus wong lanang, akhire wong lanang gak iso nyambut gawe. Nah niki wong wis pokoke ngene lho, sing penting ku padha-padha saling ngerteni. Padha ngertine, sing penting diblonjo ngono lho Mbak Abi. Nah. Bukan gak budal apa mau gak budal sing lanang digurai akan budal. Loh. Saiki contoh. Nek gak budal bingung, nek budal bendino ya ora kok nyabani omah. Kalau tak nutupno huruf hijaiyah nggih sing dhisikno dereng mari tak tutupno sik mungkin baru bahas surat Al-Falaq. Begipun di seri ini kok. Al-Falaq sik ta huruf hijaiyah ditutupno. Mandek hak napa? Rasaku wis Dzul Jalali wal Ikram rok. Rok nggih. Za niku Zainul Ma'budin. Za sin
Dan empun za. Nek edzan niku empun dzul jalali wal ikram. Serok niku ar-rauf. Ar-rauf niku maha sayang. Gusti Allah niki sing duwe rasa kasih sayang jenenge ar-rauf. Ya padha mek niku lho ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim. Ku ar-rauf maha sayang. Terus Zainul Ma'budin niki nyeritakno asal usule awake dhewe iki cek paham isine huruf hijaiyah. Huruf hijaiyah iki kabeh iki ana isine gak ngerti kok za iki apa, kabeh iki ana isine. Za niki Zainul Ma'budin, kebanggaane para hamba kabeh banggane nyane sapa? Ya nyane Gusti Allah to, sing nyiptakno awake dhewe Gusti Allah. Dadi bangga awake dhewe duwe Gusti baguse atine dhewe, akhire awake dhewe iso rono-rono, iso diunggulno wong, iso duwe kelebihan renorno gara-gara enek wujude Gustine jenengan. Jadi bangga nanggone Gustine jenengan, ngelem Gustine jenengan. Terus mari sin niku as-sami al-basir. As-sami niku maha mendengar dan maha melihat. Ya Allah ya Sami, ya Allah ya Basir. Nomor pinten nih? Nomor gangsal kenggil 6. Oke, nomor gangsal kenggil kencenge al-mudil. Awake dhewe iso ngrungokno lantaran enten kekuatane Gusti Allah. Sing lakokno Gusti Allah jenenge As-Sami, niki sing ngrungokno sinten Gusti Allah. Gustine jenengan sing ngrungokno jenengan niki namung wadah. Wayang jadi batin mang gitu. Terus al-basir, ya Allah ya Basir. Awake dhewe iso nguwasi jenengan, iso teko kene nguwasi Pak Said, Pak Rifai, Pak Jan, Mbak Mut, Mbah Tin, Mbah Yaki, kabeh niki sing iso nguwasi niki mripate niki sing nguwasi Gusti Allah. Makanya sifatnya disalam jenengan. Gusti Allah niki nunggal tenggene jerone atine jenengan. Terus mari shin niku syakurun, maha menerima ungkapan terima kasih dari hamba-hamba. Ya intinya bersyukur ngoten ampun. Pokoknya sampai nek bersyukur berarti sampai niku